Previously on Resident Evil 4. Alright, welcome back to Kojima Labs channel. Iki kok ada pemrene kan kudu ngene. Terus nek bisa wingi rek akhir wingi nemokno S5-ne yo sing wingi mari berubaran iki arek bocil iki playon tanpa kesurupan goblok. Kok biasane sing ketinggalan episode-episode sing wingi langsung klik link in description. Aku wingi karo mapping. Shooting range. Destroy all the blue medallion. Waduh. Iki nggih kunci ya. Kunci kota iki ora ngono apa? Waduh lah kok nembak kereta ngene. Sik. Wait. Sik. Aku ingin pengen balik merene lho, rek. Pengen balik merene aku. Dalane sapa ora sih? Oh, gak diblok kok wisan, sing diblok sing nek kene. Iso balik tiba eh. Nyebut iki sae balik merene. Ki omboy tambahan iki. Tanoshi jigan no hajimari da ze. Iki setting ae lho, setting range. Cot. Tonau, iki nek castle kedua iki wisan iki. Kan castle pertama nek kene. Castle kedua ya. Wow, ada sih ngurek. Apa? Enggak sih ya, cantik. Si megap-megap anak iwong. Yes. Kurun tak jabuknya kabeh wingi ya. Kira ngono apa? Blok wa dame ka. Blue medallion e. Kok gak ketok aku wingi rek. Eh, ladengku rek. Si. Ladengku. Oh, ladengku tugel e. Fuck, lali. Sorry. Kesusu budal ae. Welcome. Hora, atarashii shina o nozoite ke yo. Tol. Itsu ko konera ii na. Rompi bareng ya di repair lah. Ya Allah. Kore nagara honto migoto na ude da ze. Oh, sudah upgrade mana yon? Dandan anta no konomi ga wakatte mashite shinu na yo. Apa ini? Kalau tak coba ini. Katsama ya. Lotter for the right price course. Oh, iku mang tiba e. Jadi tas iki mang. Apa upgrade tas iki lho. Ana tambahan upgrade. Oh, power ya tambah mau iki ladengku rek. Iki storage iki. Karek karena dongan ado tok kudune. Anaretro. Anjingnya sentak saya kutu nih. Anjingnya kutu ya sentak saya. On si Anon. Kok si Ono Ion? Apa lagi? Meh. Iki aku lak balik rono berarti nanti. Oh karek lurus tok. Oke. Layu. Asli. Layu. Hemat peluru. Kok sih ono anjing ini? Loh, kok sih ono ini? Ini dong, Woi, kalian beli ngono rek.
Melingan non. Keadaan ngelading ngono sedih. Gejrak kon aku ngelama eh. Duh aku itu hemat peluru tapi yo dipaksa tarung terus aku iki. Nek kene kudune yo sama iki. Cepetan, cepetan. Apa rek? Ada nyedok. Matane wah. Kok urip? Cacok anjir ndek. Asli ketinggalan. Aduh, asli ketinggalan. Cianci kok iso urip sih, rek? Gak iki mah kok iso urip ya apa sih? Ada serane geruduk-geruduk soalnya. Si. Di. Daniel. Lo. Lo ngelama. Wala spin na lon. Janji. Ya elah, oleh kodok mek 5000 kan iki wingi. Oh 15000. Apa iki? Lah anjing lah iku lah urip kabeh apa terusan nasib kuwi. Sah, kosong ah. Ya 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 ya, ya. Mulai. Mau gorong urip kabeh iki. Lari kafe gawat sih. Melayu. Saki no yatsu uru no? Ayo rek, wis rek, mosok kate dikek anjing piro nek kene iki. Melayu sing banter. Makan apane Ozan? Entek. Oh, si ono on gendeng. Kena entek eh. Fuck. Aduh, fucking shit. Iki dek ndi iki? Oh, dek dhuwur. Gen apa mana iki rek? Waduh, puzzle. Oh, iki. Petong ini on. Si looting si apa mana lagi? Wah kesat kuah si rek. Estimated all rights. Oh mata ini tikus mana? Mungkin ruangan apa? Tikus. Yes. Kok enggak lagi patung berarti aku ini kaca terbuka arek lo checkpoint ini kalau enggak ada tegang ini dining hall mana gini sih buka kaca heavy no zoka ya apa lagi nyebut Kalau saya tongkat satu shotgun lagi. Oke, komen ini. Wes. Ini. Koko wa shokudou rashi. Bisa longgon. Koko de shokuji. Ki ga meru ne. Bisa dikai longgon. Longgon sih, longgon gini. Matete. Ya, selung gua sih, santai. Moro udah cendela metu, blar ngono. Apa iki? Bisa dilungguhi kabeh. Oh, puzzle iki berarti
bisa di lombok KB. あなたの任務っていつもこんな感じ。で、今回みたいな愉快な音も初めてだ。おいこ。それ褒めてる?さ、どうだろうな。やっぱこうやって、トロさん。 Oh, nyocok dong ambil iki. Pasle. Oh iya, iya, paham aku san. Sing lanang iki roti, susu iki, susu ambil botol. Sing wedok susu ambil lepek. Susu ambil lepek. Kudu iki aku iki, iki kan ku iki. Susu ambil lepek ndi? Susu roti guduk susu roti ambek botol mang yo susu ambek lepek taon ini susu ambek lepek oh iki lo iki lo asli wakata susu lepek aku mang roti roti susu ambek anu rokok gede bener salah nani mo okinai na salah sik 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 lo kan roti iki susu ambek wine kan aku wine botol iku iki susu ambek lepek wis bener arek wis bener ah susu ambek lepek aku nak roti ini kudu nih iki pasal isi tinggi ini aman oke okay. Pepek kayak apa tanggal taki sik sik prepare fucking self Leon nyobok nyobok ngene ini moron apa apa lagi ayo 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 let's get the fuck out of here aduh terus nang dimana ini pasang. Ini. Yes. Oh, iki. Oh iya benar. Dorongan rerek, wakerek. Wah. Sik. Tak looting sik. Duh, kan ndeng ruangane rek. Gawat ruangane. Sik, save dhisik ae, save. Kok koyo gawat ini ruangane rek. Safe. Nyocot. Aku mau ngalih apa, Pak? Oleh apa emang? Misan. Iki pasang di gini. Tadi 52. Iki bisa ditol sih. Welcome. ちょっと珍しいものが手に入ったぜ Thank you Durability だんだん あんたの好み しゃあのまねよ、ちょんどんれ また来いよ いやいやいやいや なんでしゃあえなえらい、なんでしゃあえわし せ、せ tak tahu yang mana di sini memang anak lemari bisa kan gak tak buka ya oh iya di sini memang paling bisa dibuka di sini aku tuh nih bisa
gawat iki. Leo, yoroi ga aru. Waduh, iki lak urip kabeh iki ya opo urip kok. Sasane are ja tatakae nai na. Zanne. Niai sou nanono ne. Ngerti gak ya siarah ini ya? Tiga item wake rek, tambah gawat ya gue. Shotgun. Yes. Small key. Small key bukan India, aku kok awis. Cekak bingung. Ini lah orang KB apa gak bahaya ya rek? Waduh, no checkpoint. Dikit emang ada siji kan? Sik. Menggiro. Tuh. Si tongkas ini. Wah, merenih rek. Ki biru-biru kayak apa ya? Kaca dicoba ah. Kata kayak apa mana aku? Wah, iya rek, kangen modern berarti aja rek. Fuck. Ashley, ue ni ro. Wakata, kiyo tsukete. Waduh, ikilah arep kabeh iki ya apa iki? Gunpowder, ambil. Heavy granat. Sik. Flashbang. Heavy granat terus sik. Waduh. Iki kok e. Wong loro e. Kala arep urip pisan non jing anjing, goblok. Iya nyebut iki langsung urip iki. Iki urip kabeh apa salah siji rek, siji loro telu. 4, 5, 6, 7. Ono 7 eh. Sik. Iki apa iki rek? A larger, more powerful, explode. Wuh, kendang. Iki no kayak ngeledak no barak lah iki rek, kudu ngeledak no uang lah iki. Craft, kaya wis. Aman. Ayo wis. Kan? Oi. Meloro. Waduh. Gawat. Udah sampai ke cepet dong. Waduh, gawat. Ya apa ini? Lo kan iso nyawa-nyawa ta? Kaget mangai kon. Oh, ora kabeh te Pak Erek. Waduh melingan. Ya. Yo enak rek lalu sing nge-backup rek. Si jing kecerak si jianu. Wah ngelek ano. Ada kabai. Tot anjen. Tuh kan melingan ya. Ashley, mau ini, sangat teruk.
Untung tepak. Waduh, kabar. Gawat, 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 gawat. Kare bro, loro. Wow. Telu rek. Nyapae, nyapae, nyapae. Iki mana dalan ndi? Waduh, mek si jire kudu pecah jirae berarti. Melingan rek, melingan pedes anjen. Ah, eman rek, bangsat. Tetep kudu pecah dong anuwe jirae. Oh, melingan nih. Cah cici, es. Aduh, dek murid deh. Cek Leon, sabar. Kepal rek. Ayo kepo. Ka iso e. Wah, eman emang rek. Nantoka. Buji dah. Nice catch. Gendeng tak kepikir ro. Tak kira urip berapa tok tiba-tiba urip kabeh bangsat. Jangan belingan lo. Totot. Eh. Terima kasih. Tak ada. Aman. Aman. Yuk. Ashley. Oke. Aduh, aduh. Ayo repot pisan kon tak gecrak congor wis siji-siji on. Tekus. Karo. Yo karo lah gak apa yo karo aku gak iso ngomong. Oba karek nyikat lah wis ah. Meneng kok kecoket. Apa maneh rek? Kalau kunci-kunci mana nih gini mang? Serak malak no iki rek peluruku mang rek. Kalau ada sih ditinggal lagi item ini. Ya ngono. Fuck. Berarti kare sing ndek gini mang. Masuk tengok chef mana aku rek. Welcome. Hola, atarashii shina o nozoite ke yo. Kalau rek koper barang. Ima aru no wa kore dake da. Oh, kunci kemang. Gak kena didol. Kunci. Oke, okay, sip. Oh iya. Koukai shinai yo ni na. Sik koyo ana sing ketutup nggih. Anu ndi yo iki nggih kotak iki square. Gak ana nek kene. Kare sing nek kene tak ora di. Pasang. Kapetere no wa ato hitotsu. Yo. Ayo, malo. Wakatta. Iya, ini kayaknya si Ciki.
aku gak cengkraf apa-apa arek. Duh mek loro iki. Kemare heavy granate lo emang aku rek. Fuck anjen. Waduh lah kok tambah rame. Panjang berene, panjang berene. Kyori yo kure. Senta nono. Adekku gak ising, gak ising ngano. Shimatteru. Oh, jadi kece itu kok jiru. Iku. Dan nono yo. Si. Mapping. Direk ngetok rek. Ini siapa nih? Pengen tak sikat kok kene maksudku. Di. Alah melo. Yo wis melo wis. Oh iku iku iku. Kan sik kepancing kan. Kelingan non. Lo pijak. Kalau sing abang. Eh mana. Buka lawang sing mangsi, buka lawang sing mangsi. Aduh esirek. Wah. Wes, tadi kafe wes. Kisi ngapa kok tak sikat sik iki? Bangsat. Alah. Iki lho. Telah apa kon? Ngelamai. Ah, wis aman wis. Serak-serak ambang dulu rek. Fuck anjen. Aduh, gak bisa nge-craft apa-apa aku rek. Tot. Randong kau sekarang dok. Anu iku. Cek gak dadi plagas. Telah apa kon? Telah apa kon? Loh. Untuk ini. Alah. Sik flashbangku tak dalan di bang. Yes. Aku mau foto yellow hub tak aku rek. Kira ini buntu ah. Sing kok ayo. Oh, saman. Yudan sta yo. Saya aku kudu bertahan iki rek. Bertahan. Ku coba tuh bertahan. Aku pengen nge-trap shotgun. Aduh, wis. Arek. Kok asing abang kata sikat yo. Tadi pelagas kabeh ku. Mang. Sik, bentar dulu gak apa-apa terseok-seok. Wong sama ayo.
Ya ngono kae ono gun power gun emo terus ae jadi kayak shotgun. Cari apa sih kuning kan? Ngombe yo, wis. Jaga terseok-seok. Lah ngono ah. Anak treasure mang dek-dek, dek kene. Oke. Yes. Katazuita. Ya. Wui, iki nak. Yellow. Pasang. Keliru kene. Loh kok tambah murah? Lah kok aneh. Oh lah dikombain tambah anu. Kok mati titik anu rek? 57. 52. 41. 59. Kacak mati titik 57. Goblok. 41. 52. Iki lho kok aneh. Dikombangin kok tambah murah. Kae upgrade anu shotgun. Dire rek. Iki lho. Wis antek ah. Entek yo. Belum ada daran wis, barang kabeh wis dijupuk. Let's go. Jebak terus aku rek. Fuck anjir. Kene mah ya buntu. Kene buntu ya. Ambil dong. Ambil kape. Si reload. Kok gak dikai deh gede. Tolol. Mau daijob dah. Entah nono si. Keliru aku. Goblok. Wong niatku katanya nyobo item kok sing dek kumang. Ketika item nama mudun. Iko. Sulit nggak nanti anak presiden. Gak paham aku kan ngenteni ini kau naik gak gelem ya. Halangan? Gak mungkin jangan halangan dong, kan? Ini kan halangan kan? Kenapa sih? Kata nyolek-nyolek kan lagi. Kan sopo. Kena es ni rek. Bujuk. Tak jaga. Wah, asli kena tembak. Isau kena tembak tiba. Fuck. Maafkan aku Tuan Putri. Aman. Fucking shit. Gendeng. Teko sih ya kurang siji ya. Teko sih tak sih kurang siji. Nigeru, isteri!